Sugeng dalu derek pojok kampung nang tanggal 21 April iki ngaturaken selamat dino Kartini kanggo kabeh wedok. Mugi-mugi semangati Kartini iso nyemangati terus-terusan gawe kabeh wong wedok nang Jawa Timur. Aku neng Vero marek koncoku, aku neng Silmia, iki lo pojok kampung tengi iki. Kecelakaan karambol nang jalur Trans Jawa nduk Jombang antarane montor Elf, dump truck ambek Bronfit mangan korban wong wedok matek ngenes. Koro-koro lali mateni lilin ambek ditinggal lungo nang omai dulure, salah siji omah nang Kabupaten Blitar entek di Badok Geni. Ratusan wong wedok penyelam teko pirang-pirang daerah sa-Indonesia gelar upacara peringatan Dino Kartini. Pojok Kampung, Jendeloe Arek Surabaya, Beritahe Wong Jawa Timur. Derek kecelakaan karambol kedadean nang jalur Trans Jawa nduk Jombang antarane montor Elf dump truk barek Bronfit mangan korban wong wedok matek ngenes. Korban matek polae awake kecepet bodine Elf sing nyungsep nang kali sak marie tabrakan. Sauntoro petugas sempat kangelan ngevakuasi mete korban sing mlaku dramatis barek suwe. Badange montor Elf iki sik nyungsep nang kali nduk dalan raya Perak Jombang. Montor Elf iki nyemplung kali sakmarine nabrak dam truk karo wong numpak Bronfit. Akibat tabrakan karambol iku, siji wong wedok sing numpak Bronfit matek sek nanggon kedadean. Kedadean iku maune pas Arif Irawan, sopir montor Elf warga desa Senepok Kecamatan Selawong Kabupaten Ponorogo melaku buanter teko arah Surabaya wabe nang Ponorogo. Barengan barek iku onok dam truk plat nomor AG 0375RJ sing disupiri Ayub ujuk-ujuk metu teko gang ape nang dalan raya. Gak litok tabrakan buanter gak iso dielesi. Mari nabrak dam truk sing moro-moro mencungul iku, montor Elf sing ngemot papat penumpang iki ngobet terus nyantap Bronfit sing mlaku teko arah papakan sing ditumpaki wong wedok. Akibatnya wong wedok numpak Bronfit iku sempat keseret nang ngisore montor Elf pirang-pirang meter terus nyemplung nang kali. Sauntara iku Aibda Iswanka petugas laka ngomong pihak kepolisian sing moro nang TKP langsung ngamano pirang-pirang barang bukti mbarek nako iporo seksi. Sampai saiki polisi sing ngono nolah TKP kanggo ngerui sebab kecelakaan karombol iku. Sauntara sopir mbarek penumpang Elf sing catu langsung diplayok nang puskesmas Perak ke dirambut medis. Untunge poro korban iku cuma catu enteng. Saliyane mangan korban siji nyawa mbarek wong papa catu, kecelakaan karambol iki yo ngarepno jalur nasional Jombang sempat kesendat sak suwene sak jam. Saiful Mualimin, JTV. Satuan Lalu Lintas Polres Ngawi netepno sopir bis Mira tadi tersangka nduk kasus kecelakaan karambol sing melokno petang kendaraan nang dalan raya Ngawi Pendok Solo, Jawa Tengah. Sopir bis Mira iki durung iso diperiksa, polae ngalami catu nemen ambek saiki dirujuk nang rumah sakit nduk Solo, Jawa Tengah. Proses penyelidikan kasus kecelakaan karambol sing melokno papat kendaraan nduk dalan raya Ngawi arah nang Solo, Jawa Tengah terus diceroni marek petugas Satuan Lalu Lintas Polres Ngawi. Teko kembangane kasus iku, Adi Susilo, warga Kendal, Jawa Tengah, ditetepno dadi tersangka nang kasus kecelakaan karambol iku. Adi Susilo, sopir bis Mira sing dadi tersangka, saiki durung iso diperiksa petugas, oleh ngalami catu nemen, marek diramut nang ICU Rumah Sakit Atin Husada Ngawi. Saiki tersangka malah dirujuk nang rumah sakit nduk Solo, Jawa Tengah. Saliyane tersangka sing dadi korban kecelakaan karambol antarane bis Mira, bis Eka, bis Sumber Selamat merek motor Innova, yo ana songo korban liyane sing catu. Sauntoreku Dani Saputra, sopir bis Eka, yo turung diperiksa petugas kaitane merek kecelakaan iku. Dani ngalami catu nemen, merek sempat dirambut nang rumah sakit Widodo, saiki yo dirujuk nang rumah sakit nduk Solo, Jawa Tengah.
Jare AKP Rukimin Kasat Lantas Polres Ngawi, Adi Susilo ditetepno dadi tersangka polahe dhewe dibedhek gak ati-ati pas nyopir. Mereka ngreken keselamatane penumpang karo wong liya. Polisi dhewe ape mriksa sopir bis Mirah merek bis Eka. Samarine kondisi kesehatan keloro sopir iku mulai api. Herpin Pranoto, JTV. Wong lanang umur 40 tahun warga Kabupaten Sumenep matek ditembak wong gak kenal nang sisi omahe korban. Kedadean iku maune pas korban ape ngenterno bantuan beras nang anak yatim piatu. Kedadean miris iki maune pas Ibnu Hajar warga desa Bicapi Kepulan Talango Kabupaten Sumenep metu teko omane kanggo ngenterno bantuan beras nang anak yatim. Apese sek buru teko sese omane korban langsung ditembak wong gak dikenal. Akibat tembakan ngawur iku Ibnu Hajar langsung mate nang nggon kedadean. Saiki maite korban digawa nang rumah sakit kanggo keperluan otopsi. Sauntara keluarga meret dulur-dulure korban ngelompok nang omah duka ngenteni maite korban mule teko rumah sakit. Anak korban Rosiki ngaku pihak keluarga wis masrahno perkara iku nang polisi kanggo diusut sapa pelakune. Sauntara iku jare AKBP Fadila Zulkarnain Kapolres Sumenep teko kasil periksaan polisi sauntara korban ngalami loro catu tembak nang dada tengen tembus mburi barek nduk bokong. Saliyane iku polisi ya wis ngamano barang bukti mimis kaliber 3,8 mm sing digawe pelaku nembak korban. Saiki polisi sing ngonoana periksaan nang para seksi. Mari maite korban diotopsi, maite langsung dikomoleh nang omai kanggo dikekno nang keluargane ke dikuburno. Sauntara pihak keluarga korban yon jaluk nang polisi agi-agi nyekel pelakune. Syaiful Anwar, Muhammad Arif, JTV. Samarine diramut intensif nang ruang unit burn RSUD Dr. Sutomo Surabaya, Eni Lestari wong wedo asal Madiun sing ngobong awake dhewe akhire matek nyusul Robi pasangan kendaane sing matek disian. Lah korban Eni iki matek polahe ambekane sesek. Eni Lestari wong wedo asal Ororo Ombo Kartoharjo Madiun iki akhire matek polahe awake puanas mari ambekane sesek. Masya tim dokter RSUD Dr. Sutomo wis ngonokno tindakan kanggo nyelametno korban, tapi nyawane Eni tetep gak ketolong. Sadurunge mate, kondisi Eni tambah kritis sampai kutu diplayono nang intensive care unit utawa ICU ke oleh rewangan ambekan barek masang alat ke macu jantung. Tapi takdir ngomong liyo, masya tim dokter wis usaha mati-matian ke nyelametno nyawane, Eni akhirnya nyusul Robi pasangan gendaane sing wis matek disian. Jare humas dan kepolo instalasi promosi kesehatan rumah sakit RSUD Dr. Sutomo Surabaya, Dr. Pesta Parulian, korban Eni ngalami panas dukur merambekan sesek akibat gangguan nang jantunge. Diperkirakno maite Eni apa diolehno nang Madiun kaya alamat sing ono nang KTP-ne. Kaya sing dirui saat turunge, pasangan wong gendaan Robi mbare Eni nekat ngobong awake dhewe nang salah siji kamar kos daerah Wiyung Surabaya. Loro wong iku ngalami catu kobong nemen mbare dirojok nang RSUD Dr. Sutomo. Yusmana Windarto, JTV. Gagal nyolong brankas, maling tiba teko plafon dhuwure 12 meter ditegep polisi. Tuku noko sari nang mbok jumi, critane mariki ojo nang dindi. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Zaman sekarang, apapun bisa kita dapatkan melalui sentuhan jari kita. Mau bepergian, tinggal sentuh. Mau makan, tinggal sentuh. Perlu kamar, tinggal sentuh. Mau belanja, tinggal sentuh. Mau nonton, tinggal sentuh. Bahkan ingin jodoh, tinggal sentuh. Kamu pun harus coba lapor pajak dengan sentuhan jari kamu. Cukup akses djponline.pajak.go.id dan dapatkan kemudahan pelaporan pajak melalui genggaman kamu. E-filing, lebih awal, lebih nyaman. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan.
Sambal sotonya Wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dalam hidup, ada beragam pilihan. Pilihan yang salah bikin kamu jadi bad mood. Dan kalau bad mood, banyak hal bisa jadi kacau. Pilihan yang benar bikin kamu jadi good mood. Dan kalau good mood, bisa membawamu ke hal-hal baik. Mereka menyebut lagu yang kepala. Jadi, mood apa yang kamu pilih hari ini? Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya Wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Terek koro-koro lali mateni geni barek ditinggal lungo nang omah dulure salah siji omah nang Kabupaten Blitar entek di badok geni. Angin gepes nggarai geni kobongan tambah mublak-mublak ambek ngentek no kabeh isine omah. Kedadean kobongan iki yo sempet direkam warga nggae kamera handphone. Video amatir kedadean kobongan nang omahe Minatin warga Kelurahan Tokoan Kecamatan Srengat Kabupaten Blitar iki kasil rekamane warga nggae kamera handphone. Polahe pas kobongan angin ngebes geni kobongan tambah mublak-mublak. Apa maneh barang dagangan sing ana nang jerone omah gampang kobong nggarakno genine langsung merantak nang dindi mbarek ngentekno isine omah. Telu montor koneng didokno nang TKP kemateni geni kobongan. Mujiono salah siji tanggone korban ngaku, waktu iku dhek ero omahe Minatin kobongan. Langsung ae ngejak warga liyane kanggo mateni genine. Dhek merek warga nyacak ndobrak lawang omah, merek nyacak mateni geni kobongan, gae bekakas saonoe. Sauntara iku Kapolsek Srengat Kompol Butut Hermanto ngomong, dibedhe asale geni kobongan iku teko geni lilin sing lali dipateni pas sing duwe omah lunga nduk omah dulure. Mari geni kobongan isok dipateni, tim petugas Inavis Polres Militar Kutha langsung masang garis polisi barek ngono-ngono identifikasi. Muhammad Asrofi, JTV. Cak Ning maling siji iki pancen apes temenan. Gak apes si opo derek, wis gagal nyolong brankas, awake catu kabeh polahe tiba teko plafon gudang sing dhuwure 12 meter. Polahe wis gak iso melayu maneh, maling apes iki langsung ditekep anggota Reskrim Polsek Asemrowo, merek langsung digawa nang polsek. Maling apes iki jenenge Muin, 24 taun sing manggon nang Kampung Kenteng Tambak Dalam Surabaya. Muin ditekep anggota Reskrim Polsek Asemrowo sawise ke PKP nyolong brankas nang gudang Gapura Agung sing ana nang pergudangan Kalianak Kulon. Teko kecekele maling iki, polisi ngamano pirang-pirang barang bukti kaya pecahane asbes, sak set almini parabola, siji saklar, merek siji watu. Kanit Reskrim Polsek Asemrowo Ibtu Endri Subandrio ngomong, Nek Muin iki spesialis maling nang pergudangan Kaliana merek Marco Mulyo. Nang aksine, Muin iki merek koncone Adi sing jek buron. Endri njlentrekno, Muin iki sakjane kegolong pinter, polahe sakdurunge nyolong medhoti kabel CCTV, telepon merek mateni listrik. Tapi sak pinter-pintere maling, nek wayahe apes yo pasti kecekel. Pas menek plafon, jekedek plafone jebol. Akibate Muin iki tiba teko plafon sing dhuwure 12 meter. Kabine ana ning ngene Kalianak, dhewe mlebu ning ngene perkantoran iku lewat jendela dhuwur. Lah, waktu wis mlebu ning jero, dhekne akses-akses kabel sing neng gune CCTV, neng kabel listrik maupun kabel telepon dipedoti kabeh. Wis mari iku terus mergo lampune mati kunangan karo satpame. Akhire satpam nglapori neng gune polsek nek ana maling neng gune gudang Kaliana.
Nang polisi Muin ngaku nyolong barek coro medoti kabel karo menek plafon iku sawise ndelok film-film. Saiki mergo kelakuane Muin kudu ndekem nang penjara barek awake catu kabeh. Fahru Rozi, JTV. Polres Madiun Kutha terus njeroni pabrik banyolonto ilegal sing digrebeg Jumat bengi wingi. Praktik produksi miras iku wis dilakokno luwih teko rong minggu. Malah idran banyolonto iku wis nyebar nang jabone Kutha Madiun. Polres Madiun Kutha dino iki mamerno barang bukti hasil sitaan teko grebekan sing dilakoni nang pabrik banyolondo nang Dalan Setiaki, Kelurahan Ororombo, Kecamatan Kartoharjo, Kutha Madiun. Barang bukti sing kasil diamano iku antarane 51 tong plastik isi fermentasi jagung karo nanas, 29 toples merek 30 botol isi miras siap ider. Gak cuma iku tok, petugas yang ngamano pirang-pirang bekaka sing digawe produksi banyolondo ilegal iku. Kapolres Madiun Kutha AKBP Nasrun Pasari Buncelan Rekno, miras gak kablek izin iter iki, wis didol nang pirang-pirang wilayah, kaya nang Kutha, Kabupaten Madiun, Barek Ponorogo. Miras iku ngemu alkohol 20-20%. Setino, pabrik miras ilegal iku isok produksi sak enggak-enggak swidak botol siap ider merek regane 150.000 sampai 200.000 ribis. Polres Madiun Kutha dhewe Petrus Njeroni perkara miras ilegal iki merek ngamano pirang-pirang karyawan pabrik miras kanggo ditakok-takoki. Riswanto, JTV. Sak ning teko kasil penyelidikan sauntara, Polres Madiun Kutha akhire netepno siji tersangka nang kasus pabrik miras ilegal. Saliyane iku ana uang 3 karyawan pabrik miras melok diamano. Lah tersangka nang kasus iki iso ae engko nambah. Kaono sing ngira nek nang jerone omah Ndok Dalan Setiaki nomor 17 Kelurahan Ororombo Kecamatan Kartoharjo Kutha Madiun iki didatekno pabrik kanggo produksi banyolondo. Warga kiwa tengen burung ngerui sakmarine Polres Madiun Kutha ngrebek omah iku. Pirang-pirang karyawan sing tugase ngracik banyolondo iku yo katut diamano marek polisi ke proses lidian. Kapolres Madiun Kutha AKBP Nasrun Pasaribu ngomong, nang kasus iki pihake wis netepno siji tersangka, yaiku Heri Sidarto, warga Kelurahan Ororombo, Kecamatan Kartoharjo, Kutha Madiun. Teko kelakuane produksi miras iku, tersangka be dijerat ngai pasal siji 40 Undang-Undang Republik Indonesia nomor 18 tahun 2012 perkara pangan, ngarek pasal 204 ayat siji KUHP. Tersangka isok keincim hukuman paling notok 15 tahun dibui. Sauntoreku Asep, salah siji karyawan pabrik miras ngaku, efek liyo teko banyolondo iku sakliyane ngare mendem, yong garakno wong sing ngombe gampang ngantuk. Lage miras sing ngemu metanol nggawa dampak loroh nang cengel. Kriswanto, JTV. Yaudah, makasih ya. Macam-macam coro kanggo meringati Dino Kartini, salah siji ne koyo sing dilakoni warga nang Lumajang. Bojo loro podo cerewete, timbangane bodho enten ono beritane. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Teh yang baru, teh yang seru, baru dari Kusoto. Sehat segar alami, daun-daun teh asli. Sipla, teh sipla. Teh sipla, gak bikin sering. Sipla, sehat segar alami dari Kusuma Agrowisata. Dari Kusuma Agrowisata. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dalam hidup ada beragam pilihan. Pilihan
Pilihan yang salah bikin kamu jadi bad mood. Dan kalau bad mood, banyak hal bisa jadi kacau. Pilihan yang benar bikin kamu jadi good mood. Dan kalau good mood, bisa membawamu ke hal-hal baik. Mereka menyebut lagu yang kepake. Jadi, mood apa yang kamu pilih hari ini? Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dere atusan wong wedok penyelam teko pirang-pirang daerah sa-Indonesia gelar upacara peringatan Dino Kartini. Gendera abang putih dikibarno marek poro penyelam wedok iki nang ngisore segoro kawasan wisata pantai pasir putih Situbondo. La upacara unik iki akhirnya mecahno rekor muri dunia. Kartini Ranu Bedali. Sabtu isuk mau, seenggak-enggake ono 214 penyelam wedok teko pirang-pirang daerah sa Indonesia tumplek-blek nang kawasan pantai wisata Pasir Putih, Kecamatan Pungatan, Situbondo. Merek gaya alat selam, wong wedok-wedok iki siap nggelar upacara ngiperno gendero abang putih nang ngisore segoro. Upacara peringatan Dino Kartini iki digelar saka bahari Pramuka lan Tamalimo TNI Angkatan Laut. Rongi 14 penyelam wedok ngaiti aksine merek melaku mundur terus ngelangi nanggone ngiperno gendero abang putih. Saliyane ngiperno gendero teko ngisore segoro, tim penyelam wedok iki yo ngincepno prasasti ke Monumen Kartini nduk ngisor segoro lor Kabupaten Situbondo. Rencanane acara iki digelar saben taun kanggo neladani semangat juangi ibu kita Kartini. Acara sing dikek jeneng Dive Kartini 2018 iki akhire iso mecahno rekor Museum Indonesia Dunia. Rekor iku kategori penyelam wetok paling akeh ngiperno gendero nang ngisor segoro. Andi Nurholis, JTV. Derek macem-macem coro warga kanggo meringati Dino Kartini sing tiba saben tanggal 21 April. Nang Lumajang petugas wisata Ranu Bedali Kecamatan Ranuyoso nggae klambi kebaya. Lah kaya apa ya rupane iki lho liputane. Ono sing unik nanggon wisata alam Ranu Bedali Kecamatan Ranuyoso Lumajang. Apa iku? Saliyane pemandangan sing wapi, marek dalane sing nantang, karyawan destinasi wisata alam iki yo gawe klambi kebaya. Kaya biasa, sadurunge kerja, para karyawan wisata alam Ranu Bedali, Kecamatan Ranuyoso Lumajang iki, oleh arahan teko relawan pendamping, dosen sekolah tinggi ekonomi Widyagama Lumajang. Macam-macam perkara sing didepi para wong sing ngelola nggon wisata entuk fasilitas carane ngelola wisata sing apik khususe manfaatno teknologi informasi. Mongko wisata alam Ranu Bedali sing buru tukul sak cekir rong taun keri-keri iki tambah moncer. Mari oleh arahan iku para karyawan langsung nuju nang pos loket karcis mlebu nggon wisata alam iku. Mas Yo gak klambi kebaya gak biasa, para karyawan iki ngaku seneng, polae Kartini iku toko inspiratif gawe wong wedok kanggo merjuangno nasibe wong wedok. Lah rencanane para karyawan wedok iki ape terus gak klambi kebaya sampai dino minggu emben. Ahmad Arif, JTV. Derek dino iki wong wedok ngrayakno Dino Kartini. Dino sing dadi patokan nek wong wedok kudu sejajar ambek wong lanang. Akeh sing ngomong nek jaman saiki akeh wong wedok sing wis sejajar ambek wong lanang. Lah kaya apa omongane wong-wong nang Dino Kartini iki kaya sing disampaikan nang reporter JTV Fahru Rozi. Pak, dino iki kan Dino Kartini, tanggapane sampean ya apa? Kartini ku ya, Kartini di era 4D ku ya. Saya kira Kartini memperingati Kartini aja gawe bayak tok rek. Jadi jangan kebaya kayak koyo biyen niku padha sibuk nyewa bayak, kemudian mejeng dengan itu aja. Tapi Kartini saiki ku ya apa
arek-arek wedok saiki iku duwe keahlian yang ngluwi arek lanang. Ya, ketegasane yo hebat, ya, kepemimpinane yo kuat, ya. Kemudian kreativitasnya, ya, arek wedok saiki kudu iso ngluwi arek lanang. Wong wedok jaman saiki iku prinsipe kudu kuat. Ya, prinsipe kudu kuat, kudu mandiri, terus gak oleh lemah. Jadi tantangane nang ngarepiku karena wong wedok iku wis dadi ibu, iku kudu didik anak tapi sekaligus dhek duwe fungsi sing ganda. Jadi kudu tetep iso nguasai teknologi, kudu iso duwe penghasilan, lek iso kudu kreatif. Gak koyo apa ya? Kandok omahai turah turu masak menutok ya, tapi kudu duwe masa ndok omah kudu iso ngapaino ya apa duwe penghasilan tambahan. Kartini jaman saiki asli ini kan Kartini ku ibu Kartini selama ini kan ingin dadi no wanita iku sederajat sama dengan laki-laki. Saya tak delok sampai dino iki alhamdulillah sapi sih. Saiki akeh wong wedok sing meniti karir. Dek enggak hanya sebagai ibu rumah tangga. Adek iku iso dadi pekerja juga, iso menyamai sebagai lelaki. Wedok jaman saiki ku menurutku sapi strong, iso dadi Wonder Woman. Arek wedok jaman saiki ku Pak harus iso lebihi dari anak lanang. Jadi misal kaum perempuan iki harus kudu iso nguasai IT, harus iso memimpin arek lanang iku sendiri dan seharusnya Kartini sing jaman saiki ku harus punya jiwa kepemimpinan leadership yang bahkan mungkin lebih teko arek lanang. Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bojonegoro ngamano papatara embongan sing konangan gawa barang landep. Setelan jajasan sepatune pantofel, timbangane ketinggalan, ojo ngeling-le channel. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Kena gatal jamur, jadi nggak pede. Biar pede lagi, oleskan saja Kalpanax. Berantas jamur kulit sampai tuntas. Kalpanax, ahlinya atasi jamur kulit. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dalam hidup, ada beragam pilihan. Pilihan yang salah bikin kamu jadi bad mood. Dan kalau bad mood, banyak hal bisa jadi kacau. Pilihan yang benar bikin kamu jadi good mood. Dan kalau good mood, bisa membawamu ke hal-hal baik. Mereka menyebutnya goyang kepala. Jadi, mood apa yang kamu pilih hari ini? Ubah moodmu, ubah duniamu. Yakin-yakinnya bahwa air mata kami yang kini nampaknya mengalir sia-sia itu akan ikut menumbuhkan benih yang akan mekar menjadi bunga-bunga yang akan menyehatkan generasi-generasi mendatang. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto.
Matur suwun derek sik nang pojok kampung. Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bojonegoro ngamano papat arek embongan sing konangan gowo celurit lading barek roti kalung. Arek embongan iku ditegep teko dalan raya pas petugas ngunakno razia rek pang sing saksuwene iki akeh sliweran nang wilayah Kabupaten Bojonegoro. Papa tarik pang diamano Satpol PP Kabupaten Bojonegoro tekonggon siji. Loro rek embongan kena jaring nang wilayah Kecamatan Kalitidu, loro liyane kecekel nang wilayah Kecamatan Padangan. Pas diamano petugas Satpol PP, papa tarik embongan iku ngamen nang perapatan lampu stopan. Arek embongan sing kena razia Satpol PP iki langsung diperiksa mbarek petugas. Teko kasil periksoni petugas ngerwi ono sing gawa barang landep rupo lading mbarek roti kalung. Sauntoro arek sing kepek gawa celurit isok melayu. Arek embongan sing diamano iki sempat ngelawan petugas pas sampe diunggah nang kendaraane Satpol PP. Kepapat arek embongan iki digawa nang kantor Satpol PP Bojonegoro ge dibina mbarek dikongkon gawe surat pernyataan. Nang ngarepe petugas, arek embongan iki ngaku nek barang landep sing digawa nang jerone tase iku cuma kanggo ngethok utawa ngonceki panganan. Sauntoro iku jare Beni Supiyakto, Kabid SDA Satpol PP Bojonegoro, barang bukti barang landep WE arek embongan iku saiki diamano nang kantor Satpol PP. Larep papat sing diamano petugas dikekno nang dinas sosial kanggo dibina. Razia embongan iki dhewe dilakokno samarine akeh repotan warga sing ngaku sumpek mare ono arek-arek iku nang wilayah Kecamatan Kalitidu mare Padangan. Afrizal Ilmi, JTV. Usahae tim petugas evakuasi badange Prauto sing nyung sepenang Bengawan Solo sakmarine tretek lawas babat widang ambruk akhire nggawa kasil. Petugas nggelar evakuasi iki sak suwene 3 dino kasil ngangkat batange Prauto sing terakhir. Iki dadi evakuasi dino terakhir nang batange Prauto sing nyungsep nang Bengawan Solo. Sakmarine tretek cincin babat widang ambruk kapanani. Mari bolak-balik usaha ngangkat batange Prauto ngalami gagal, polai Prautone abot, akhire petugas isok ngevakuasi batang Prauto terakhir utawa Prauto ke telu teko dasare Bengawan Solo. Proses evakuasi terakhir iki dilakoni sakjeke Jumat awan buru mari bengine. Petugas kepeksa nukel Prauto dadi pirang-pirang bagian cek gampang diangkat gawe kren sing bobote 20 ton. Ngangkat batangi Prauto ketelu iki mlaku wangel. Polae bodine Prauto wis kerendem banyu ambek kondisi treteke sing drawasi. Mari pirang-pirang jam usaha petugas akhire isok ngangkat batang Prauto terakhir iku mendukur. Jare Syafiq, koordinator petugas evakuasi, mari ngangkat kape batangi Prauto teko Bengawan Solo iki diterusno barek dandan-dandan tretek sing ambruk. Targete dandan-dandan tretek dok jalur utama Panturaiku isok mari sak durungi hamin 10 Riyoyo. Kusni Mubaro, JTV. Derek Badan Pertanahan Nasional Kabupaten Madiun terus ngebut proses bebas nolahan kanggo proyek tol Mantingan Kertosono tahap loro. Masya prosesnya buru petang 6%, tapi KB administrasi nih wis mari. Badan Pertanahan Kabupaten Madiun ngeklaim nek bebas nolahan kanggo proyek tol Mantingan Kertosono tahap loro iki gak ono kendala. Masio sampai saiki progres bebas nolahane buru petang 6%. Utawa teko 1504 bidang sing kebayar me ono 475 bidang, tapi KB administrasine bebas nolahaniku wis mari. Kepala BPN Kabupaten Madiun Dwi Budi Martono ngomong, sampai dino iki KB administrasi bidang tanah kaya lahan tol wis mari. Administrasiku ngukur, berkas, netepno nilai apresial, barek ganti rugi liyane. Dwi Budi Martono nambahi, kanggo bebas nolahan nang tahap lur iki, rencanane ape digawe jalur frontage road, utawa dalan paralel, balik dalan utama, karo sarana tol liyane sesuai perjaluane masyarakat. Tova Pradana, CTV.
Ambisi gede diusung arek-arek Green Force Persebaya pas dia muda Yoi Sriwijaya FC minggu sore meni. Kerupuk puling gawe ini teko seko, ojo nang dindi awak dewe balik maring ini yo. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Dalam hidup, ada beragam pilihan. Pilihan yang salah bikin kamu jadi bad mood. Dan kalau bad mood, banyak hal bisa jadi kacau. Pilihan yang benar bikin kamu jadi good mood. Dan kalau good mood, bisa membawamu ke hal-hal baik. Mereka menyebut lagu yang tepat. Jadi, mood apa yang kamu pilih hari ini? Ubah moodmu, ubah duniamu. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Kena gatal jamur, jadi gak pede. Biar pede lagi, oleskan saja Kalpanas. Berantas jamur kulit sampai tuntas. Kalpanas, ahlinya atasi jamur kulit. Aku aktif di bonek kampus Montak. Beberapa opsi pemain belakang sudah disiapkan oleh coach Alfredo Vera untuk menutup lubang yang ditinggalkan Dutra. Cerita paling mengesankan harus bertahan hidup di Bandung selama satu bulan. Sejauh ini, skuad muda Bajul Ijo sudah melewati seleksi tahap kedua. Hasilnya, sebanyak 27 pemain tergabung dalam skuad sementara. Semua pemain tersebut berasal dari kompetisi internal Persebaya. Satu kontraksi dari otot itu menjadi hilang. Begitu kesakitan, dok, telinga saya rasanya kok kurang dengar. Karena ini berkaitan dengan terlambatnya deteksi dini. Dengan dosis terbagi atau fraksinasi. Jangan lupa saksikan Salam Sehat Indonesiaku edisi Kartini di JTV. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantep. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Pojok kampung lanjut mana nang berita olahraga derek. Komisi Disiplin PSSI resmi nglukurno sanksi nang Arema FC kaitane barek kekeran sing kedadean pas tim Songo Edan jamu Persib Bandung nduk Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang 15 April wingi. Sanksi teko Komdis iki rupa denda totale 300 juta repes marek notop sebagian tribun etan kanggo loro laga kandang Arema FC. Salinan surat sing ditompo mbare Arema FC iki ono rong surat. Surat pertama nomor 00 garis miring LCG garis miring SK garis miring KDP SSI garis miring Romawi Papat garis miring 2018 isine keterangan perkara tingkah polah LE supporter sing garakno denda 250 juta repes. Sauntoro surat keloro mbare nomor 03 garis miring LCG garis miring SK garis miring KDP SSI garis miring Romawi Papat garis miring 2018 isine keterangan perkara tingkah polah LE Panpel yaiku Panpel gagal ngelindungi perangkat pertandingan ono sawatan botol karo sepatu sing garai pelatih Persib Bandung Catu ngobong flare ambek penonton mudun nang lapangan mongko iku Panpel kena denda 50 juta repis. Gak cuma kena denda tok, Panpel yo diukum, CE nutup sebagian tribun etan stadion pas Arema FC main mungsu Persipuran karo PSM Makassar Engkuk.
Sauntoro iku mbarek mudune sanksi iki manajemen Arema FC nompo kabeh sanksi Komdis PSSI ambek gak ngejokno banding. Media officer Arema FC Sudarmaji ngomong, manajemen ape ngirim surat kaitane teknis hukuman, nutup sebagian tribun etan stadion nang rong pertandingan terusane. Sudarmaji yo ngarepno mbarek onoe kedadian iku iso dadi pelajaran kanggo ne kabeh, khususe manajemen karo panpel Arema FC. Ali Makrus, JTV. Ambisi gede diusung arek-arek Green Force Persebaya pas mungsu Sriwijaya FC nang terusane kompetisi Liga 1 2018 iki. Tanding sing jange dibeber nang Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya meneh sore iki, pelatih Persebaya Alfredo Vera percaya nemen nek arek-arek Persebaya iki iso nyirik kemenangan. Cuma ae Alfredo nguatirno pemaine overconfident alias percaya nemen iso ngiles mungsune maneh. Lah iki sing saiki diperkirno arek pelatih Persibaya. Ancene arek Green Force Persibaya lagi gendeng-gendenge nang minggu-minggu iki. Polae dhek lagi ae maringga sak PS Tira papat siji nduk kandange mungsu. Pelatih Persibaya Alfredo ngomong nek tanding mungsu Sriwijaya FC iki arek-arek kudu hati-hati mbare ojo sampe lempe karo mungsune. Polae nek sampe lempe iso-iso Persibaya dikik balik mbare Sriwijaya FC. Alfredo ngarepno pemain main temenan koyok biasai. Sauntara iku manajeri Persibaya Koirul Basalama pas dhe'e mentelengi arek-arek Persibaya latihan nang Stadion Gelora Bung Tomo Surimang ngomong nek Persibaya pokoke gak oleh kalah apa maneh bedu. Besok kayak pertandingan pasti ini gini pengen menang, gini pengen oleh hasil maksimal dan aku dan staff KB ngomong dengan arah-arah pemain KB, besok main habis-habisan dan arah-arah ya saya ingin lebih semangat, leneng kandang gini gak kelam, gini pengen dulu, semua kandangnya adewi 100%, gini dua targetnya. Gak bedo mbare Alfredo, manajer Koirul Basalama yo ngarepno lek Persibaya kudu main sesuai pakeme mbare ojo keblinger karo suasana nih. Polai tanding iki nentukno langkai Persibaya nang tanding sak terusi. Dhe'e yo wis nyepakno sembarang kalire kanggo cepak-cepake pertandingan meneh. Lah nek sampe gak iso menang, arek-arek iki dikongkon mule kalungan omplung ae. Isik jari abut Persibaya tim sing duweni peluang gede kaya nyirik kemenangan. Mangkane manajer gendut iki meseni nang pemaine Persibaya wajib ngegulno saake-ake supaya tambah lempeng dalane. Apa maneh arek-arek iki main nduk Stadion Gelora Bung Tomo sing dadi kandange. Nek iso yo kudu bancaan gol maneh. Ambari Taufik, JTV. Sauntara iku derek pelatih Sriwijaya FC ngaku pemainnya bakal main ente-entean ngadepi Sohibul Bet Persibaya. DMBG pertandingan Persibaya mungsu Sriwijaya iki dadi pertandingan sing paling dienteni wong sak telek daya. Sriwijaya FC dhewe wis nyepakno awake merek latihan nyaduk penalti karo nyaduk bal sak karo PDW. Sriwijaya FC ancene gak spiro ngoyo koyo Persibaya. Tim sing dijuluki Laskar Wong Kito iki cuma latihan enteng-entengan nae. Iku polai de'e wis nyepakno bekal teko Palembang utawa rong dino sak turunge budal nang Surabaya. Pelatih Sriwijaya FC Rahmat Darmawan ngomong, nek pertandingan mungsu Persibaya iki, Sriwijaya FC gak katene ngoyo-ngoyo nemen. De'e yo gak spiro ngecek ngongkon pemaine main sing sangar koyok sakdurunge. Iku polai Rahmat Darmawan wis ngerti yo opo ngadepi Persibaya. RD yo gak spiro bengak-bengok koyok biasane. Padahal nek nontok pertandingan mungsu Persibaya iki dibiji pertandingan sing paling dienteni puluhan ewu uwong. Jare Rahmat latihan dino iki mang cuma ke joko-joko, nek sak waktu-waktu serangane buntu alias gak iso nembus pertahanane mungsu. Mangkane dhek nyepakno alternatif liyo. Ambari Taufik, JTV.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia atau PSSI sing ulang tahun peng 88 si akeh kerjoan sing kudu dilakoni. Nang umure sing wis 88 tahun iki, PSSI gak leren-leren oleh bangun pal-palan nang tanah air. Salah siji PSSI ngluru ilmu teko para pemain-pemain top Indonesia tahun 70-an sampai 85 tahunan. Prestasi bal-balan Indonesia sing kurung ketok selama puluhan tahun iki garakno PSSI mikir jeru nemen. Polae kabeh coro wis dilakoni tapi prestasine tambah mendelep. Legenda pemain timnas koyok Hadi Ismanto, Berti Tutuarima, Nastir Salasa, Ricky Yaakob, Rocky Putirai, Yosep Wijaya, Mbarek Lio-Lione ngaku seweneng pol. Polae yo lagi iki isok ngumpul bareng ket pensiunan dadi pemain nasional. Sauntara iku teko Niak Mirta, ono Rudi Kelces, Joko Malis Mustafa, Al Haddad, Benny Van Breukelen, Barek Purwono yo ngaku sewenengi kak ketulungan. Polae yo iki reuni sing dienteni ket jaman Niak Mitra di Puyarno. Lah teko Persibaya berjudul pemain-pemain tope pas iku, yaiku Yusuf Eko Dono, Nuryono Haryadi, Budi Yohanes, Seger Sutrisno, Zainal Suripto, Mbarek Nanang Harmuji. Teko tanding sing cuma gawe nyambangi utawa silaturahmi iki, ditekani langsung Mbarek PLT Ketua Umum PSSI Joko Driyono. Malahan Joko Driyono yo melo umek main belo timnas legend. Jarir Joko Driyono, yo suasana ngene iki sing dienteni ke jaman biyen. Polae PSSI saiki lagi kendeng-kendenge ngembang nopal palan teko Sabang sampai Merauke. Itu kita ingin suasana keakraban para pelaku tokoh-tokoh sepak bola yang dulu pernah mengharumkan nama klub, daerah, dan nasional Indonesia berkumpul sekaligus dijahit dengan suasana ulang tahun PSSI ke 88 tahun. Saya merasa terhormat menjadi bagian dari segitiga sore hari ini. PSSI yo canggih luru ilmu teko capete pemain-pemain top waktu iku, mbo iku teko klub opo timnas. Joko Driyono yo ngarepno PSSI isok kerja bareng-bareng karo legend-legend iki. Polae PSSI dipercaya AFC gawe beber kompetisi level sing dukur nang Asia. Ambari Taufik, JTV. Derek, mari kini Riko tak jak dolen nang kampung internasional Klenteng Jenderal Yuve nduk kutha Hangzhou, Tiongkok. Lambe kandel enak cokotane, ojo ngeli channel, aku balik mari kini. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muan. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Jumpa lagi di Kampung Guyub Rukun. Antusias warga Desa Kedung Dalam sangat guyub, di mana semua lapisan masyarakat tumpah ruah ikut hadir di acara ini. Diawali dengan senam pagi, jalan sehat, lalu ada lomba masak, lomba balap karung unik, lomba tarik tambang ibu-ibu, dan juga keseruan lomba makan mie. Jangan lupa saksikan Kampung Guyub Rukun bersama Sarimi Mie Goreng rasa ikan teri pedas. Acara ini dipersembahkan oleh Baru Sarimi Rasa Teri Pedas. Yakin-yakinnya bahwa air mata kami yang kini nampaknya mengalir sia-sia itu akan ikut menumbuhkan benih yang akan mekar menjadi bunga-bunga yang akan menyehatkan generasi-generasi mendatang.
Aku aktif di Bonek Kampus Montak. Beberapa opsi pemain belakang sudah disiapkan oleh coach Alfredo Vera untuk menutup lubang yang ditinggalkan Dutra. Cerita paling mengesankan harus bertahan hidup di Bandung selama 1 bulan. Sejauh ini skuad muda Bajul Ijo sudah melewati seleksi tahap kedua. Hasilnya, sebanyak 27 pemain tergabung dalam skuad sementara. Semua pemain tersebut berasal dari kompetisi internal Persebaya. Ini baru Indomie rasa soto Lamongan. Sambal sotonya wasli, koyanya muantuk. Persis soto aslinya. Banyak pilihan dari jagonya soto. Derek, Kuto Hangzhou sing ono nduk provinsi Zhejiang Tiongkok, kelebu salah siji kuto wisata paling api. Kuto sing ono nduk ndase Teluk Hangzhou antarane Shanghai ambek Ningbo iku dikenal dadi pucuk kiduli kanal gedine Tiongkok. Mulai alami sing api iku, Kuto Hangzhou dadi salah siji kuto paling ayem nduk negeri tirai bambu. Nduk kuto iki akeh tinggalane sejarah sing isok diluruh, salah siji klenteng Jenderal Yue Fei. Sing ono nduk saitrane Danau Sihu utawa West Lake. Pas mlakra nduk Kuto Hangzhou, awake dhewe yo nyempetno wektu nyambangi klenteng jenderal gedene dinasti Song iku. Mlebu nduk jero klentenge jenderal Yue Fei iki yo gak gratis. Sak wong kudu tuku karcis sing regane 20 renminbi utawa 50.000 repis. Tapi rego karcis iku yo sumbut barek cerita-cerita sejarah tinggalane Jenderal Yue Fei sing dikenal karo pengabdiane sing gedhe nang negoroe. Malah nduk lenteng iki yo akeh gambar-gambar Jenderal Yue Fei pas perang mungsu pemberontake negoro teko suku Jersen utawa Jin kira-kira tahun 1103 sampai 1144 biyen. Saking gedene pengabdiane nduk negoroe, Jenderal Yue Fei yo sampe dicocok gegere mbarek ibuke dhewe. Cocokan sing tulisane Sing Song Bao Guo utawa setia ngabdi nduk negoro iku sengaja ditulis ibuke nduk gegere Yue Fei cek gak duwe wedi pas perang belo negoroe. Sama orang tuanya ditulis Guo Pao, Pao Guo, Pao Guo ya. Pao Guo itu artinya berjuang untuk negara. Jenderal Yue Fei dadi salah siji jenderal gedene dinasti Song Kidul sing dadi simbol perjuangane rakyat nglawan pemberontak. Masya kawitane mek duwe pasukan 500 wong, tapi Jenderal Yue Fei kasil ngalano 100.000 tentara Jursen sampai mlayu korat karit. Saliyane kendel ambek pinter ngerancang taktik militere, Jenderal Yue Fei yo dikenal apian ambek warga biasa karo anak buahe. Malah Yue Fei yoga isoan barek wong sing ketindes. Pas dikongkon kaisar mateni kabeh warga sakuto, Jenderal Yue Fei gak tega barek njaluk kaisar ngekei ampunan. Mek wong sing rewangi mungsu tok sing dieksekusi mate. Kame iku lek ana anak buah sing loro, Jenderal Yue Fei yo marani dhewe kanggo ngekei obat. Dan lek ana anak buah sing mate pas perang, Jenderal Yue Fei yo gak sungkan-sungkan ngrewangi keluargae anak buah iku. Malah lek Jenderal Yue Fei entuk hadiah tutuk kaisar, yo ditum-tum nonduk pasukane sing melok perang melawan mungsuh. Saking apike, pendukunge Jenderal Yue Fei tambah suwe tambah wakeh. Sampai akhirnya Jenderal Yue Fei difitnah karo pirang-pirang pejabat kaisar sing iri. Terus dhewe diukum mate pas umure sik 39 taun. Dulur, Andre sekarang sudah berada di kuburannya Yue Fei ya. Ini ada kuburannya, luar biasa ya. Kok ada dua ya? Andre juga sendiri nggak tahu, coba dilihat siapa aja ini.
Taun 1123 utawa 21 taun sak marine mateke Jenderal Yue Kaisar Xiaozong akhire mbangun klenteng kang ngiling-iling jasa Yue Fei. Jenderal Yue Fei dikubur bareng anake Yue Yun barek dijogo patung-patung sing antarane ana patunge jaran, macan, ambek wedhus. Di belakang Andre ono dua kuburan ya. Yang iki kuburannya Yue Fei, jenderal yang sangat terkenal Yue Fei. Sici loro telu jenderal, salah satunya adalah Yue Fei. Dan di belakang ini ono kuburannya anaknya Yue Fei, namanya Yue Yin ya, ini anaknya dari Yue Fei ya. Jadi ini ada kuburan bapak dan anak. Jadi ini kuburannya Yue Fei yang kita dengar dalam cerita Sangkok ya. Itu sangat terkenal di Indonesia cerita Sangkok itu. Oke dulur, kita lihat-lihat lagi di sana. Yuk, arek. Duh ngarepe kuburannya Jenderal Yue Fei yonok patunge wong papat tukang fitnah. Sing luru antarane wong sak bojo, jingkwe karo bojone. Sangking mangkelin duk wong sak bojo iku, wong Tiongkok lawas bien mesti ngidoni patung iku lek mampir nang kuburannya Yue Fei. Tapi saiki pemerintah ngelarui, ambek ngekei tulisan ga entuk ngidoni utawa ngerusak patung. Game iku, wong Tiongkok lawas yo sampe ngelampias no mangkelin duk wong sak bojo iku, ambek gawe panganan cakwe. Panganan iku nyimbolno wong sak bojo sing dipisah, terus digoreng didadekno siji. Lale wis mateng, panganan cakwe iku langsung diemplok. Mangkane nduk lenteng Jenderal Yue Fei sing nyimbolno kesetiaan iki, ono pesen gede sing disampekno, yaiku Jingjong Baoguo, sing artine wong iku kudu setia ngabdi nang negoroe. Informasi mang mungkasi pojok kampung bengi iki ojo lali tulur follow akun Twitter CTV @redaksiCTV mare Facebook nang redaksi spasi CTV kengirim informasi saran utawa kritik. Makili sing tandang kawe aku ning Silmia. Aku ning Vero Sugeng Talu neton riwo. Penyiar yo ayu rupane.